Ya pancen aku duwe adik iki rada unik tur antik. Bocah iki pancen spesial. Ya iki sing ndadekne para pamirsa ing Nuswantara, penggemar wayang iku gemes tresna karo adikku wadon iki. Sing saiki tansah naik daun terus gajine wakeh. Para pemirsa seneng, gek bocahe ayu, titele meh doktor. Ngono lho, Pak. Heeh, tur sik ijen pisan. Sik ijen rong duwe pacar coba. Tolong to, Bu. Piye? Ben saged kagungan pacar nopo calon garwa niku resepe nopo? Panjenengan biar bisa dapat seorang sosok yang bisa menemani dan setia niku lho, Bu. Minta resepnya. Oh iya, sing sepisan neng jero atimu kuwi kudu wis eneng karep keinginan ngono lho. Oh, nggih. Harus sudah ada kemauan bahwa aku akan menentukan pilihanku. Siapakah dia? Inisialnya apa? A, B atau C? Oh, niku milih niku. Oh, ya. C. Terus bintangnya apa? Bintang kuwi penting loh diajeng. Oh, ya. Bintang nopo? Perbintangan. Zodiak. Nah, Oh, zodiak. ya. Ayo. Aku Ibu Cancer aku. ning- Bintangku Cancer. Tak tuntak dulu ndandul ndandil. Cancer, wedi Cancer. Ayo. Ngerti Cancer. Terus piye neh, Bu? Ibu nopo? Bintangnya nopo? Aku iki bintangku Capricornus. Oh, Capricorn. Oh iya, karo Cancer ya cocok lah wi. Banyu karo lemah. Dadi ya urip. Coba Elisa apa Loh, bintangnya? sik kuwi anu aku rada nyangkal lek kuwi Mbak Elisa. Pripun? Kaya apa mau? Kaya apa? Zodiak Lah ya kaya banyu karo apa? lemah. Ini Loh. kan Capricorn itu tanah. Kalau Cancer itu air. Loh, kok sik pancen Cocoknya bekerja. Loh ora, ngene lho maksudku. Gimana? Lemah kuwi lek dikocori, biasane lek kudu enek tandurane. Ya, Dadi kurang siji. apa tuh? Lemah, banyu, tanduran. Oh. Kowe apa? Kowe apa bintangmu apa? Aku Leo. Lah kuwi tanduran kuwi. Ora. Paske. Leo kuwi geni. Jadi kalau aku sama Pak Yoyo engko dadi banyu anget engko. Heeh, nggih adus penak kuwi malahan banyu anget kuwi piye to? Saya adem-adem kaya ngene iki. Ayo, ngono kuwi. Ini udah kecocokan ini. Dua ini memang kecocokan. Makanya iso awet. Berapa tahun, Bu? Alhamdulillah wis 16 tahun. Oh, toh 16 tahun. Nang ya lika-likune ya panjang. Oh iya, ada kesulitan ya mendampingi dalang ya, Bu? Hah, kadang-kadang ya sulit, kadang-kadang ya penak, kadang-kadang ya tak loske ngono El. Dadi Katah penake napa katah sulite? ya penake ya akeh, sulite ya pokoke paron-paron, imbang. Oh iya. Bungah susah kuwi seimbang, wis ginaris. Padang, peteng, bungah susah, sugih, miskin, wis gandengane. Jadi aku karo Pak Yoyo iki ya karo Pak Cahyo kuwi kadang ya entuk kesenengan, kadang ya entuk kesusahan. Ning ya kabeh disyukuri. Senadyan to dhek kadang-kadang ya aneh-aneh, munggah medun. Terus mlakune kadang-kadang ya menggok-menggok ning aku ya wis ikhlas. Lek ora ikhlas ya piye awakku legedine sakmene, tak loske, tak liarke wisan. Lho, aku dipadani kewan to diliarne. Diliarke kata. Iya. Wis apa-apa. Wis ngono kuwi Mbak jenenge rumah tangga wis kaya Loh kan perlu dipelajari supaya tidak apa ya, yang nom-nom atau kayak saya itu nggak takut untuk berumah tangga gitu. Jangan loh. takut El. Yang penting orang menikah itu menyatukan dua prinsip hati yang berbeda. Harus ada yang saling mengalah. Ketika Pak Yoyo menjadi api, Bu Kesi harus menjadi air. Menyirami ben adem. Dadi arep tukaran gak sido. Nyapa cak cakep? Apa Om Bagus? ketika Bu Kesi dadi api, aku dadi rokok, sumet nah ya. Oh, saya kopongnya disuguhi. Malah kedul. Saiki mu awake dhewe ayo nembang diajeng. Lagunipun menopo Kakambok. Etok-etoke awake dhewe iki kadung tresna karo Pak Cahyo ngono lho. Oh, ngoten. Upama awake dhewe iki aku Pergiwa, awakmu Pergiwati, iki mau calone sapa jenenge Gatotkaca? Nggih. Kayak sapa? Kayak sapa? Pergiwa Pergiwati. Kula pengene Lesmono mawon dituthuk nganggo tipe ledeng ayo dengkol jaren ayo ren teseber ayo. Duwean. Kok duwe ngono kuwi kok ya? Iso aku yo. Piye, piye, Purwodadi ayo dino kemis ayo mes mesem ayo semar mendem ayo demok anune gudeken.
Ayo Itu kan. gudiken kok gudeken ayo. Nggih. Apa lagunya Kadung Tresna ya, Bu? Ya, sama Iya. isa ta bawane. Oh, panjenengan sampun ngajari kula. Ayo cah ayo Oh, kita sampean. nggih. Niki ajeng menggoda gitu. Sampean dhisik coba mbok menawa Kakang Mas Cahya Kuntat iki atine iso Oh, gogloh. saya tidak berani lancang, Bu. Saya sebagai ini harus menghormati panjenengan sebagai yang pertama. Saya kan yang kedua gitu. Senenge kalau Pak Diri kalau senenge. Lho, pancen penonton khususnya Ponorogo seneng lek awakmu do guyon ngene seneng. Ayo ngono. Seneng. Ora mung penonton aku melu seneng kok. Ayo. Mendah ya. Ayo ngono kuwi ngono. Nggih. Ya wis ora apa-apa. Apa Dar? Ora. Nek pawon edar golek Netizen yo bebas kok. Iya. Sapa sik? Sapa sik? Nggih kula riyen. Kang Mbok. Nggih. Rinasa saya ngalela. Bu Kesi. Sok lek anu tayet aja sing coklat, Bu. Nyapa? Sing ireng apa-apa. Aku ndelok komen ning YouTube, Bu. Padahal kathoke ketok kaya pramuka ngono jare. Nah, lho Bu coklat ora. Lho, Bu, iki tak ngenekne mongko iki jarike iki anu kado saka Bu Kesi Mbak Lisa. Oh iya. Iki anu iki batik tulis. Iya, oh, tapi kuning. Dadi kaya satpam. Ayo. Wah, wis Coklat bener kuning. ya. Ayo. Tapi El kamu belum ngadu Pak Cahya ulang tahun loh El. Oh iya lagi. Pak Cahya ulang tahun ya kemarin. Aku belum ngucapin. Selamat ulang tahun ya Pak Cahya. Iya. Awas Kita lho, awas. anten iki ucapan ke awakmu malah ora ngucapne Awas, belas. Selamat ulang tahun. Malah guru Pak pamer Cahyo. le ngejim iki story ora nggih. Semoga semakin kondang, semakin dicintai oleh penggemar-penggemarnya. Terus tidak tergoda oleh kasih dola Ki arep diterusne tidak tergoda oleh saya. oleh saya. Ayo wah tenan Bu Kesi los tenan jos. Los, lah Kudu iya. dalangi ngono kuwi Bu Kesi wis. Dadi iso dadi kaca Brenggolo. Kudu. Ya kudu. Nggih, terus Ayo pripun, Cahayu. Mak? Wayangan kang hangraridu hati. Niki Rian pas Bu Kesi bikin pasti Pak Cahyo dengerinnya udah ngawet-ngawet ya. Apa? Ngawet-ngawet tuh gila. Enggak, El. Sebenarnya Ngawet-ngawet. ini jujur aja ini enggak aku tujukan sama dia kok. Oh, aslinya bukan. Buat yang lain pokoknya. Oh, jadi sebelum Aku lagu ini mau tanggung ngeyam-ngeyam ide itu. izin Pak Cahyo ya. Cemburu Silakan. dong. Ora, aku ora tau cemburu dadi mau lanang. Les ora. Ya we ngono ya awas tenono. Aku arep balik gawe lagu. Ayo. Apakah itu? Mandra tetan boseni tebawi ora mau gawe tresno. CO terus apa? Congpe mende arepe. Aduh. Halah tutune ndi kuwi. Ora apa ayo. Ayo. Bukasi ayo. Yen kelingan doh selagamu hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu menam kalbu rasaku wis kadung tresno bareng ya yuk karena Bang Pak Cahya karo
karo ngene awake dhewe ngene diajeng. Gimana? Waduh rene. Terus pundi Isa. wong? Kok kaya mban. Ya awake nang burine dheke ya. Lah iya Bu kayak gitu. Nang burine ya aku. Nang burine dheke karo nundem Aku terus ngene bari lo monem ji nemo Duryudana aku disane ya. Ono apa? Karo ngeceki kene aneh lho. Oh panjenengan yang tengen apa kiwa? Aku sing Tengen. tengen. Kula kiwa. Ya. Tengen kok tangen ora. Tengen ora. Iya. Mong sirawang malah semaput deh. Ora kuat ngayahi awake dhewe wong loro Cahayu. Iya. Ora kuat wong sampean tok aku ora kuat kok ya. Kone wong loro. Ora kuat. Ora kuat gentenan aja bareng ngono kuwi. Maksudnya nembang mau lek karo dhewe lak bareng to sing kok terakhir mau. Ya Allah, ya Allah. Kuwi matur nuwun kagem bapak-bapak Sinoman ingkang sampun kepareng leladi dumateng kadang-kadang. Wah, Pak matur nuwun sanget. Kompake niki anu lho Mbak Lisa. Sak RT kabeh dadi Sinoman. Mau wis foto teng mriku anten biayi selawe. Wih, elok nggih, matur suwun dugi enjang niki nggih. Nggih. Mangga diaturake kadung tresna karo ngicipi bakso. Wah, iya. Mangga Mbak Lisa. Lamat mus katon tejane yen
matur sembah nuwun jan mirasa menanan. Wah, iya. Ambung-ambungan. Kapan aku? Ayo. Kok saiki lho, ora apa-apa. Udah. Mas Bagong menika wonten pamundutan. Dari Nggih. Pak Sardi nyuwun podang kuning. Oke, siap. Nggih, pedang kuning, nggih. Istirahat sebentar, Mbak. Iki tak selani dhisik. Niki enten kadang kula. Nah, Mas Yogi Danan Priyawutama. Mas Bagong niki kanthi dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Petruk. Kawula penggemar panjenengan saking Madiun. Kepareng nderek wungon saha nderek ndedonga mugi Mas Petruk dalasan kanca-kanca madang karatan sapinaringan sehat laris saha pinaringan bagya mulya sak turun-turunipun. Menawi kepareng kula badhe nyuwun lelagon titipane anak putu ingkang bawa Mas Muhammad Taslim. Nggih. Nggih Mas Bagong siap. Ayo siap pokoke. Pokoke siap. Ayo wingi ra iso ketemu nalika ning Madiun. Heeh, nggih. Jadi muga-muga buke Mas Bagong, Mbah Putri ya enggal diparingi sehat ya, Truk. Amin ya rabbal alamin. Monggo. Laras pelok. Ayo. Pelok. Ayo, pelok. Ayo. Pelok barang. Ayo. Barange sapa ngono kuwi. Monggo Mas Muhammad Taslim coba kaya apa? Nggih. Dandang kula titipan nggih. Karya Ki Anom Surata Suwargi. Mugi-mugi kanthi tilaranipun ingkang manfaat lan piguna ndadosaken Pak Anom wonten ing kasuwargan tentrem rahayu wilujeng. Amin. Monggo Mas Taslim. Kita acaos Yo kalimput marang turunira kang nyambung kewajiban kang ngupakara mure bace mamarti kautaman mamre bisa rumeksa titipan nira anak putu pinuti murih lestari
sembah nuwun karyanipun Ki Anom Surata. Dasare larase pelok barang kepenak temenanan gumun ki anggere gamelane duwe ciri khas dhewe-dhewe ya terus sing slindur ya genah antep kaya ngono, sing pengasih ya le romantis kaya ngono, yen pelok barang ya weleleh kaya ngene iki. Ha iya pancen mbah-mbah mbiyen iki jos tenan. Dasare didukung karo penabuh sing handal-handal kaya madangkare kon alusan. Bah, tenan. Anggere muni rebape muni, gambang muni, sitere muni. Ngene wis jos temenanan. Ha iya. Top marko top nggih. Mbah nuwun sing mirsani ning YouTube isih akeh lho, Tru. Ha iya. Nglakon mung kulino metu kene parandene iso 3.500. Wingi Bratayuda ya 1.200. Nah iya mula ya ngono kuwi kena nggih tolok ukur ngono kuwi. Wong saiki akeh sing ngersake butuh hiburan. Oh iya bener. Yo coba kaya sik sadurunge anu apa podang kuning kok nggih penutupan men Mbak Lisa dan kawan-kawan saiki winong yo nang kowe. Kaya apa? Winong sik. Lah dikon nembang sing semangat ora nyongot lambene ora senengane. Senengane engko nembang siapa dalang apa piye ngono. Aso mesti aku terus anu bajikan. Ora ngono kuwi ayo. Gandrung ayo. Iki wae sapa? Ayo. Patuke kemayu. Ahi ayo. Atau iso ahi ngono ayo. Nang ngadeg nang coba kaya apa? Sambil intro aja langsung, Pak. Hah? Langsung? Oh iya iya. Yo, diaturake yo. Karyane Pak Anjarani Solo. Ayo. Iki wae sapa Winong Nawangsih. Oh ye, dados. Halo.
Bangir wae sapa nang ireng bangir ya duweku lambe tipis wae sapa nang lambe tipis ya duweku kanggo nyatis wae sapa nang janggut nyatis ya duweku bangke aneh wae sapa nang bangke aneh ya duweku iki piye mestine ono sing duwe wae sapa mestine ono sing duwe wae sapa mestine ono sing duwe wae sapa mestine ono sing dawa wae sapa nang rambut dawa ya duweku sikil gedhi wae sapa ndut sikil gedhi ya duweku ndut wae sapa ndut mestine ono sing duwe ndut wae sapa ndut mestine ono sing duwe mripan blalak wae sapa nang lipat malak ya duweku lambe merekah wae sapa nang Mbak Tuti oh. Ayo apik-apik kaya ngono kae tenan ya lho ora ngerti mambengi Mbak Tuti dadi bintang oh temenanan anggere neng Ngawi no dhek nggo radio dhewe. Yo Mbak Lisa coba kaya apa karo Mbak Dian Munasirah dan juga Mbak Birgita Ayu, Mbak Tri Hastuti papat. Wah, wis jan. Jos. Podang kuning diaturke. Ayo. Wah, ugi kula aturaken dhumateng kadang kula ingkang tansah nusul Madangkara Mas Arif Nglumer. Ayo Mas. Wis kaya bintang tamu mesti bar gara-gara salaman karo sinden. Ayo. Ayo nggih. Yo menyat langaning kalanggiwan coba kaya apa. Wis. Dadi coba kaya apa. Wah, jan elok temenanan. Mambengi Tuti sinden termuda. Heeh. Liyane umure 50 munggah kok. Ayo.
Nggih, itu kaya apa? Dipamani dikumpliti ra apa-apa nggih. Penutupan engko sadurunge Mbak Elisa. Wah, kuwi sibuk piye skripsine jenengan? Tesise piye kabare? Saya tiba-tiba suruh ujian dalam waktu 1 minggu Pak ini. Hah? Agak stres saya. Agak stres ya? Wah, Ya. nggih. Lah tak garane apa piye? Alah, Engko gendi tak pon garap Yuda tadi mulek ya. muter. Ayo, muwer nggih. Saka Mbak Bir, ayo Bir coba kaya apa Bir kita ayu ae mumpung ora video callan. Ayo coba kaya apa nggih. Ya Bir. Nadyan wujud temong peksi Cengkok widodaren ya. Aku sing duwe lho kowe. Jupuk. Ngejak kontes deh. Ayo. kontes iki. Ayo Mbak Dian. Kowe sik lho. Sik urung apa-apa. Gawe talining pranta. Ayo Yan. Halus. Ayo. Alus manis nengsem make Jan apik. Berapa nilainya? Nilainya? 100 mergo pancen profesimu nggen kuwi nganti lali nggodhok-endhok sak modare ayo. Niku netes lho, Pak. Netes akhire. Dadi pitik cemani. Walah, tak kira dadi ndok asin ora. Ora. Nah, Yan. Maswingken kule Hup, tutik ben komanan. Ayo. goleki Awas. goleki Lah. anggoleki goleki si podang janar. Mula ning Jakarta cak bagus lemes lah tutik ra melu ayo. Nek enten sanseo lemes lho Cak Bagus. Iya. Sidon apaan itu? Ora, sing digoleki sampean terus kok apaan. Bros saya dipakai Pak Yoyo. Iya, Bros tak kasih bros. Oh, lho kuwi penghargaan luar biasa. Lah tapi makake mboten teng mriki mosok teng mriki ora ketok lho Pak Yoyo. Lho ben cedhak karo antene kok. Nah, ya sinyale gen kuat. Biasane teng tengah blangkon to sing ndek wingi nika. Lah niki teng mriki saya mudun. Sapa? Cak Bagus niku riyen Sing dikateng takon. blangkon. Pak Yoyo ini Mbak Tutik lho Pak Yoyo. Bintangnya Ngawi lho. Bintangnya. Artisnya Ngawi tadi malam hargai. Ha iya, aduh. Nganti kok bengi lak. Sampeyan melu Pak Pita, bengi Dik. Nggih Pak Wit. Anu Mbak Lisa nganti nembung teng kula. Nuwun sewu Pak Dalang tanggal 28 prae mboten. Prae kula ngampil sanget nggih. Mbak Tutik kula suwun kula jae kajenge saged ngembangaken wonten pageliran kula. Mriko wong liyane kula nggih mboten gelem dinututi kali Tutik niku. Monggo mangja sak teruse mboten napa-napa ae ngono. Nggih. Tenang. Nek aku prei ngono lho, Dik. Lah ngono lho Pak ya aku seneng banget nek ngono. Alah, telek. Aku seneng ngono kuwi. Ya Mbak Lisa, ayo. Iba bunga. Kurang lho, Mbak. Wah, kolaran kabeh. Iba bunga henga. Ayu mangga apik ngono kuwi. Ayo. Tutik ya apik kok. Mbak Tutik mulai merajalela. Ayo. Terkena virus. Kudu konsisten kok ya, saka kono teko kene. Raja kaya, ayo. Ra ngerti dek Raja Kaya ra ngerti ya. Nanti tadi Raja Kaya. Mboten. Ratu sing sugih Duryudana. Seneng ora dadi Raja Kaya kowe? Suka. Wah, ya wis.
Aja diomongi. Oh, PR nih. Hah? PR. PR. Tangan Mbak Lisa kuwi dalang mending ngerti Raja Kaya. Oh. Aku lho. Meh. Au. Ora tau ngrungokne janturan kok. Raja kaya pitike wentan ana kang cinancangan ngono kae lho. Monggo podang kuninge diaturake. Loh, gonge derek. Kurang satu, Pak. Kurang satu tuh. Kurang satu. Masalah. Mbak Tuti lagi lah. Ndingi yo lali Guru kok. Twijonya ini loh. Balik Birgitani. Dek wingi pun kula pulang lho Birgitani wis sing kere. Pulang piye? Nggih sampun kula kaya cengkok terbaru ndang bir tokno bir. Tokno bir. Ayo tokno Ora piye. iso aku, Mbak. Sampeyan ae ndang ki contonono. Wah tak pecah dadi muridku lho. Cuma lu hais. Ini iso hais. Ayo Mbak Tuti. Mbak. Ayo to, Mbak. Mbak Karo Tuti. diuncalke mikir lho. Nyanding bisa. Sikile. Sikile jinjet sisih nyapon. Nyanding bisa. Nyanting bisa wah. Lanang. Ombo Pak yang bisa. Iya. Dadi. Dadi gawe. Lupa nada aslinya kan. Nyanding bisa dadi Minir, ora kon wis minir. Spesialis gen minir. Wong ayak pamungkas kari suweke diminirne kok. Niki masih belajar begesi nanti lagi. Nanti belajar lagi ayak ya Bu. Kemarin belum jadi. Belum jadi. Muridnya wale akeh, kok celuk kabeh malian ya. Monggo kodang kuning diaturake, monggo dados, yuk. Yan. Awan ning omah wis ora kerasa. Keluyuran anggul isih tak sayang. Obeng-obeng miturang gonku goleki ora kerasa esuk nganti komeng seret ireng tak sawang katan manise ipo bunga yen aku nyanding slirane Runtut laras.
Alisa matur nuwun kene ndang Terima salaman. kasih. Oh ya, terima kasih sekali. Arep sabetan aku selan. Ayo. Makasih ya Mbak, selamat jalan nggih.